Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi fi dhatihi wa sifatihi, alladzi ba'atha sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhid bibahiri ayatihi, wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyadah, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum fil husna wa ziyadah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram, wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Fathul Majid halaman 32. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. As-sifatu utawi sifat, as-sadisatu kang kaping 6, al-wajibatu kang wajib lilahu kaduwe Allah Ta'ala, iku al-wahdaniyatu sifat wahdaniyah. Sifat wajib Allah yang keenam ialah sifat al-wahdaniyah, artinya Maha Esa. Wa maknaha utawi maknane wahdaniyah iku annallaha satuhune Gusti Allah, subhanahu maha suci Allah, wa ta'ala lan halim maha luhur Allah, iku wahidun siji fid dzati kang tetep ing dalem dzate, wasifati lan piro-piro sifate, wal af'ali lan piro-piro penggaweane. Artinya sesungguhnya Allah itu satu, Allah itu esa dalam zat, sifat dan perbuatannya. Tadi zate Gusti Allah niku setunggal, sifate Allah niku setunggal, perbuatane Gusti Allah niku nggih setunggal. Bebas dari bilangan. Jadi semuanya hanya satu. Wa makna kaunillahi utawi artine anane Allah iku wahidan siji fid dzati ing dalem dzate, iku annahu satune kelakuan iku laisa ora ana iku hunaka tetep ing dalem kono-kono panggonan apa zatun zat tusbihu kang nyerupani apa zat
nyerupani dzatahu ing dzate Allah. Walaisat lan ora ana apa dzatuhu dzate Allah iku murakkabatan den susun apa sedat disusun min ajzain saking pira-pira juz li anna tarkiba krana satuhune susunan iku min sifatil hawadithi tetap setengah saking pira-pira sifate makhluk. Padahal wallahu ta'ala utawi Gusti Allah ta'ala iku munazzahun bersih utawa den persiakan sapa Allah dipersino anil ittisofi saking pira-pira sifat utawa persifatan bisifatil hawadithi kelawan pira-pira sifate makhluk. Pun sakniki pengertian bahwasanya Allah esa dalam zatnya ialah sesungguhnya tidak ada zat yang dapat menyamai zat Allah. Artinya Gusti Allah niku zate namung setunggal. Niku zate Gusti Allah niki mboten sami kali zate sakliyane Gusti Allah. Jadi tidak ada zat yang menyamai dengan zatnya Allah apapun itu. Jadi zate Allah mboten kaya zate Gusti napa menungso, mboten kaya zate malaikat, nggih mboten kaya zate jin. Nggih apapun yang wujud ini zatnya tidak sama dengan zatnya Allah. Dan zat Allah itu tidak tersusun dari berbagai unsur atau bagian. Zate Gusti Allah niku mboten tersusun kados zat kula jenengan. Zate kula jenengan iki tersusun dari beberapa bagian atau beberapa unsur. Ada kepala, ada tangan, ada badan, ada kaki, ada kulit, ada daging, ada tulang, ada darah, ada otot. Zat kita itu selalu tersusun. Dan semua zat selain zatnya Allah itu juga tersusun. Makanya zatnya Allah itu tidak sama dengan zat-zat selain Allah. Karena susunan unsur-unsur itu bagian dari sifat-sifat makhluk. Jadi zatnya Allah itu tidak sama dengan zatnya selain Allah. Karena zat selain Allah itu pasti tersusun, sedangkan zatnya Allah itu tidak tersusun. Dan Allah itu bersih dari sifat seperti sifat-sifat makhluk. Jadi zat selain zatnya Allah itu tersusun, pasti tersusun. Pasti menjadi beberapa bagian. Sedangkan Allah itu zatnya tidak sama dengan zatnya makhluk apapun itu. Niki pengertian daripada esah dalam zat. Zate Gusti Allah niku setunggal. Terus malih wa makna kaunihi utawi artine anane Allah Ta'ala iku wahid dan siji fis sifati ing dalem pira-pira sifate iku annahu satune kelakuan iku laisa ora ana iku hunaka tetep ing dalem kono-kono panggonan sapa ahadun siji wong lahu kang tetep kedue ahad apa sifatun pira-pira sifat tusbihu kang nyerupani apa sifat nyerupani sifatihi ing pira-pira sifate Allah Ta'ala. Mula sangka iku falaisa mongko ora ana
iku li ahadin tetep kedue siji wong apa kudratun kekuasaan kakudratihi kang kaya kekuasaane Allah taala wala iradatun lan ora ana kekarepan ka iradatihi kang kaya kersane Allah utawa kekarepane Allah ta'ala halimaha luhur Allah ila akhiri sifati hingga akhire pira-pira sifat. Sakniki pengertian Allah Esa dalam sifatnya, yakni sesungguhnya tidak ada satupun makhluk yang memiliki sifat seperti Allah. Nek wau berkaitan kali zat, tidak ada zatnya makhluk satupun yang menyamai dengan zatnya Allah. Begitu pula sifatnya, tidak ada satupun makhluk yang memiliki sifat seperti Allah. Jadi tidak ada seseorang pun yang memiliki kemampuan seperti kemampuan Allah. Allah mempunyai sifat kudrat, kudrat yang artinya mampu, yang artinya kuasa. Lah ini tidak ada satupun makhluk yang mempunyai kemampuan seperti kemampuan Allah. Karena kemampuannya Allah itu tidak terbatas. Berbeda dengan kemampuan makhluk, itu terbatas. Tidak ada seorang pun yang memiliki kemauan seperti kemauannya Allah. Tidak ada seorang pun yang memiliki kehendak seperti kehendak Allah. Kalau Allah itu berkehendak, tidak ada unsur paksaan, gak ono sing meksa. Yeah. Makanya Allah punya sifat iradat. Iradat itu artinya berkehendak, maha berkehendak. Ya sak karepe dhewe. Gusti Allah ndamel wujude langit kaya ngene iku. Ya wis karepe Allah digawe ngene iku. Tidak ada yang memberikan masukan, Gusti Allah mangke nek ndamel langit niku bentuke ngenten mawon nggih. Niku mboten wonten. Atau ada yang memaksa, kudu ngenten lho nek mboten awas jenengan. Ya gak ono. Wis karepe Gusti Allah. Jadi Allah menciptakan apapun yang sekarang sudah ada, yang sudah wujud. Niki wis karepe Gusti Allah. Tidak ada yang bisa memaksa Allah. Semua ini sudah kehendak Allah. Lah kehendak makhluk ini sama sekali tidak sama dengan kehendaknya Allah. Kalau kita berkehendak, berkemauan, terkadang ada campur tangan dari yang lain. Nggih, kadang diwenehi masukan, kadang dipeksa dan lain sebagainya. Tapi Allah tidak. Makanya tidak ada seseorang pun yang memiliki kemauan atau kehendak seperti kehendak atau kemauannya Allah. Ila akhiri sifat dan seterusnya. Artinya tidak ada satupun sifatnya Allah ini yang disamai dengan makhluknya. Terus walam yakun lan ora ono iku lahu tetep kedue Allah taala apa sifatani sifat loro muttafiqatani kang cocok karone fil ismi ing dalem arane wal makna lan artine kakudrataini kaya sifat kudrat loro wa iradataini lan sifat irada loro wa ilmaini lan sifat ilmu loro bal kudratun bale iku kedue Allah utawi sifat kudrat wahidatun kang siji wa iradatun lan sifat iradah wahidatun kang siji wa ilmun lan sifat ilmu kadzalika kang kaya mengkono siji. Allah itu tidak memiliki dua sifat yang sama, baik dalam nama maupun maknanya. Karena ini berhubungan dengan wahdaniyah. Allah itu Maha Esa.
Zate mung setunggal, sifate mung setunggal, perbuatane nggih setunggal. Makanya Allah itu tidak memiliki dua sifat yang sama, baik dalam nama maupun maknanya. Contoh, ya seperti dua sifat kudrat, dua sifat irodat, dua sifat ilmu. Tidak seperti itu. Ya, kudratnya Allah hanya satu, irodatnya Allah hanya satu, ilmunya Allah hanya satu. Semua sifat-sifat Allah ini hanya satu. Dan semua sifat Allah ini tidak terbatas, tidak terbilang. Nggih mboten wonten sifate Allah sing dobel niku mboten wonten. Karena wahdaniyah Maha Esa. Esa dzate, esa sifate, esa perbuatane. Dia hanya memiliki satu kemampuan, satu kemauan, dan satu ilmu. Niki nek kathik dobel tambah mboten karu-karuan. Ya nek Gusti Allah duweni sifat kudrat dobel, iradahe dobel, ilmune dobel, tambah mboten karu-karuan. Makanya semua satu nggih niki nuduhno nek encene Gusti Allah niku duweni sifat wahdaniyah. Dan kenyataannya alam ini sampai sekarang tidak rusak. Wujudnya ya wis ngene iki, tetap lestari. Karena apa? Karena kesemuanya yang berkaitan dengan Allah itu hanya satu. Zate mung siji, sifate nggih mung siji, perbuatane nggih mung siji. Ya niki nek engke dobel-dobel iso eker barang niki nggih. Ya. Wa makna kaunihi ta'ala utawi artine anane Gusti Allah. Nggih utawi artine anane Allah taala iku wahidan siji fil af'ali ing dalem pira-pira penggaweane iku anna jami'al af'ali setuhune sekabehane pira-pira penggawe iku lahu tetep kedue Allah azza wa jalla falaisa mongko ra ono iku li ahadin tetep kedue siji wong minal makhluqati kang tetep saking pira-pira makhluk apa fi'lun siji penggawean minal af'ali kang tetep saking pira-pira penggawean iku sawaun padha kanas utawi yen to ana apa se af'al iku ikhtiyariyatan bangsa pele-pele awit tiroriyatan utawa bangsa ittirori wa inna malahu lan angin pestine iku tetep kedue Allah ahad fil fi'li ing dalam penggawe al ikhtiyari kang bangsa pele-pele mujarradul kasbi utawi melulu usaha wabilan sebab kasab yuthibu ganjarna ing kita sapa Allahu Gusti Allah bifadlihi sebab kanugrahane Allah wa yu'aqibu lan nyiksa sapa Allah na ing kita bi'adlihi sebab sifat adile Gusti Allah. Pun sakniki pengertian Allah Maha Esa dalam perbuatannya, dalam af'alnya. Ialah sesungguhnya semua af'al, semua perbuatan Allah hanya milik Allah. Jadi artinya perbuatannya Allah itu hanya satu. Allah itu Maha Esa di dalam perbuatannya. Artinya apa? Semua perbuatan yang ada ini hanya milik Allah. Apapun yang kita lakukan, apapun yang terjadi di alam semesta ini, semua itu adalah perbuatannya Allah.
Ini bisa dibuktikan dengan dalil nakli, dalil yang bersumber dari Al-Quran. Gusti Allah dawuh, wallahu khaliqu kulli syai'. Allah itu pencipta segala sesuatu. Di antaranya juga perbuatan, kejadian, peristiwa apapun. Kejadian aman, kejadian bencana alam, keributan, kerusakan, itu semua hakikatnya adalah perbuatannya Allah. Allah yang menciptakan. Tenglintune ayat Gusti Allah dawuh, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah lah yang menciptakan kalian dan apa yang kalian perbuat. Semua yang ada ini yang menciptakan Allah. Bahkan apapun yang kita lakukan, apapun yang kita kerjakan, ini adalah perbuatannya Allah. Jenengan saged nyambut damel niku Gusti Allah sing berbuat hakikate. Kula jenengan saged salat, kula jenengan saged ngaji, saged zikir sak piturute, itu semua Allah yang menciptakan perbuatan itu. Makanya Al-Wahdaniyah, Allah itu punya sifat Maha Esa yang ketiga dalam perbuatan. Hakikatnya semua perbuatan ini adalah perbuatannya Allah. Kita nggak punya, kita nggak bisa apa-apa. Paham nggih? Jadi tidak seorang pun makhluk memiliki perbuatan atau kemauan berbuat, baik perbuatan yang bersifat ikhtiar maupun perbuatan ittirori. Perbuatan ini ada dua, ada perbuatan ikhtiari, ada perbuatan ittirori. Perbuatan ikhtiari ini perbuatan yang bisa kita usahakan. Kados kula jenengan kepingin sholat jamaah terjadi, kula jenengan kepingin ngaji terjadi, kepingin maca Al-Quran terjadi, kepingin sodako terjadi. Niki ikhtiari karena ada kemauan. Yang kedua ada perbuatan ittirori. Ittirori ini artinya di luar kemampuan kita dan kemauan kita. Contoh nopo? Wong tiba, wong kesandung. Jenengan nek kesandung utawa tiba niku wis duwe karep ta mboten? Aku kok nek sepedaan tak nibo, gak ono wong critane sepedaan tak nibo niku. Tiba kesandung belai, itu adalah perbuatan Allah yang ittirori, di luar kemampuan kita dan kemauan kita. Dan iki lho. Jadi perbuatan itu ada dua, ada ikhtiari, ada ittirori. Kalau ikhtiari ini masih dalam lingkup kemauan kita, kemampuan kita, tapi nek ittirori sudah di luar kemauan dan kemampuan kita. Makanya wong tiba wong belai gak kena dipaido. Yang ngene iku gak hati-hati, yo gak kena. Nggih, mangkane tiba wis dielingno ojo-ojo. Nggih, masih wong niku wis hati-hati nek wis kadung tiba ya tiba. Nek wis dikersakno Gusti Allah napa tiba ya tiba. Nek mboten dikersakno Gusti Allah gak tiba ya gak tiba. Tapi kula jenengan tetep kudu usaha ya apa carane slamet. Kok dene wis hati-hati jek tiba ae, oh ya berarti ittirori. Ini sudah di luar kemampuan kita dan kemauan kita. Yeah. Diakon-akon. Nggih. Nah, makane menungso niku mboten oleh ngaku, mergo kabeh hakikate niki perbuatane Gusti Allah. Makhluk itu hanya bisa berusaha dalam melakukan perbuatan yang bersifat ikhtiari. Dengan usaha itu kita bisa diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala karena anugerahnya.
dan menyiksa kita karena keadilannya. Makanya menungso niki mung sak derma, isoke mung usaha. Nggih, usaha dalam melakukan perbuatan yang ikhtiari. Nggih niku mang contone. Aku kepingin sholat jamaah. Terus jenengan estu berangkat sholat jamaah. Lah dengan usaha kita ini kita diberikan pahala oleh Allah. Kadang wong nglakoni dosa niku ya ikhtiari. Mesti karep dhisik, mboten wonten ujug-ujug menungso niku gak adik direncana langsung maksiat niku gak ono. Mesti ya kerentek dhisik baru maksiat terjadi. Nggih, semua orang yang melakukan kemaksiatan, kejahatan itu pasti sudah ada niat. Sehingga nopo akhirnya perbuatan maksiat ini terjadi benar-benar dilakukan. Akhirnya nopo disiksa karo Gusti Allah, dicatat dosa kali Gusti Allah. Ini karena keadilannya. Jadi perbuatan yang bersifat ikhtiari yang bisa kita usahakan, kalau memang itu sehubungan dengan kebaikan, kita diberi pahala oleh Allah, itu karena anugerahnya Allah bifadlihi. Kalau perbuatan ikhtiari yang bersifat dengan kemaksiatan ataupun kejahatan yang kita lakukan, yang akhirnya karena kita melakukan kejahatan itu kita disiksa oleh Allah, dicatat dosa oleh Allah, itu karena keadilan Allah. Kesimpulannya semua perbuatan adalah milik Allah. Nang tasawuf la fa'ila illallah, tidak ada yang bisa berbuat terkecuali hanya Allah. Artinya semua perbuatan yang diperbuat oleh manusia ini adalah perbuatannya Allah. Memang hakikati khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kebaikan dan keburukan itu semua dari Allah. Menungso nglakoni elek niku ya takdire Gusti Allah, karepe Gusti Allah. Menungso nglakoni apik iku ya perbuatane Gusti Allah. Nggih, senajan toh kaya ngono, nek teng tasawuf niku menungso dituntut untuk beradab, tata krama nang Gusti Allah. Ya napa tata kramane? Nek nglakoni keapian iku sandarno nang Gusti Allah. Aku iso nglakoni apik ngene iki kabeh hakikate Gusti Allah sing gerakno aku sebab pitulungane Gusti Allah. Sehingga kita tidak mengakui. Nggih, mangkane wong nek empun tingkat tinggi nglakoni perbuatan apik apa wae, gak berharap napa-napa wis. Ya gak berharap ganjaran, ya gak krana wedi karo siksane Gusti Allah. Karena menyadari, meyakini bahwasanya apa yang saya perbuat ini adalah perbuatannya Allah. Wong iki perbuatannya Allah, mosok aku kate nuntut Gusti Allah. Lah ya gak pantes. Wong sing gerakno Gusti Allah kate njaluk opah nang Gusti Allah. Lah gak pantes. Nggih. Lho niku. Terus tata kramane sing nomor kali nek kula jenengan nglakoni maksiat, melakukan kejahatan apapun, ya bener iku hakikate perbuatane Allah, tapi aja disandarno nang Allah, disandarno nang awake dhewe. Nek apik disandarno nang Gusti Allah, tapi nek elek disandarno nang awake dhewe, iki munu krana sembronoku, cerobohku, saengga aku nglakoni kejahatan, saengga aku nglakoni perbuatan maksiat. Paham nggih? Tadi hakikate kabeh niku perbuatane Gusti Allah. Fajamiul af'ali lahu ta'ala. Jadi hakikatnya semua perbuatan yang ada ini adalah perbuatannya Allah. Baik perbuatan yang bersifat ikhtiyariyah maupun perbuatan ittiroriyah. Fal mu'jizatu mongko utawi pira-pira mukjizat
allati taqau kang tumiba apa si allati ala aidir rusuli ing ngatasi pira-pira astane pira-pira utusan alaihim iku muga tetep ing ngatasi rusul as-shalatu utawi tambahi rahmat takdim wassalamu lan keselamatan wal karomatu lan pira-pira karomah allati tajri kang lumaku apa si allati ala aidil auliyai ing ngatasi pira-pira astane para wali iku makhlukatun den gawe lahu kadue Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan halim maha luhur Allah. Mukjizat-mukjizat yang terjadi melalui tangan-tangan Rasul dan kesaktian-kesaktian atau karomah yang dimiliki oleh para wali itu semuanya diciptakan oleh Allah. Niki balik maneh Gusti Allah duweni sifat al-wahdaniyah, Maha Esa dalam zatnya, dalam sifatnya ataupun dalam perbuatannya. Bahkan mukjizat yang muncul di tangan-tangan seorang rasul itu juga semua adalah Allah yang memunculkan dan yang memperlihatkan. Rasul niku ya menungso biasa, asline ya gak iso apa-apa. Lah kok nggak ada mukjizat ngoten niku sing menehi Gusti Allah. Niku hakikate ya perbuatane Gusti Allah. Tanpa ada perbuatan Allah, Rasul juga nggak bisa memunculkan atau menampakkan mukjizat. Begitu pula para wali. Para wali niku kok ya duwe karomah. Nggih, punya kemuliaan-kemuliaan, keistimewaan, punya kesaktian. Niku hakikate kabeh karomah sing munculno karo para waline Allah iku kabeh ya perbuatane Gusti Allah. Tanpa Allah mboten karep ya gak iso apa-apa maneh. Encene menungso iku hakikate ya gak iso apa ya gak duwe apa-apa. Mangkane aja diakoni. Wis jelas-jelas lahir nang donya iku muda blejet. Nggih. Kain sak suwire gak nggawa. Nggih ya. Mosok ana wong lahir niku langsung duwe sawah, duwe trek, nggih ya. Pakaiane langsung sak lemari. Nggih, metu teko jero bareng ngene gak ana. Dadi menungso lahir gak ana ceritane langsung pinter, langsung napa duwe jabatan ya gak ana. Nggih, terus wis lahir sudah dewasa punya segala-galanya ojo diakoni iku munu kabeh Gusti Allah, milike Allah. Lho niki pun ditotokno karo Gusti Allah bahkan setingkat mukjizat, setingkat karomah itu pun Allah yang menampakkan, itu pun juga perbuatannya Allah. Tadi ono mukjizat ini terkhusus bagi Rasul ataupun Nabi. Selain Nabi Rasul, istilahnya itu bukan mukjizat. Selain Nabi Rasul, kalau di situ ada muncul keistimewaan itu pasti namanya karomah. Karomah ini biasanya dimiliki oleh para wali. Nggih, iso mlaku dhuwure banyu. Nggih. Terus saged toyul ardi melipat bumi. Nggih, sak kedipan wis tutuk kono, Kadang saged belah ragane, nang kene ana, nang kono ana. Nggih, kata wali-wali sing saged mecah raga. Ya wong dalang ae ana sing iso mecah raga kok. Nggih ya. Dalang niku lho ana sing iso mecah raga. Nggih, wong Trowulan niku sinten sing pun sedo niku? Dalang Trowulan niku. Niku critane tanggapan 7 niku ditekani bareng.
tapi pun sedo. Petung tanggapan niku teko bareng. Nggih, teko bareng. Nggih jame ya padha, nang kene tanggapan, nang kono tanggapan, nang kono tanggapan. Niku dalang. Lho apa meneh wali? Apa maneh nabi? Ya kisoken tambahan. Wong dalange iso kok wali gak iso. Nabi gak gak. Ya mesti isoke. Niku saged mencarogane. Nek kula jenengan duduk wali kok duwe keistimewaan niku jenenge maunah. Maunah niku ya wujude pitulungane Allah, ya perbuatane Gusti Allah. Nek nabi dereng dadi rasul, jek cilik kok wis metu keistimewaan niku jenenge irhas. Napa? Irhas. Nek empun diangkat kali Gusti Allah dadi nabi, dadi rasul, nggih, di situ tampak keistimewaannya. Nah, itu namanya mukjizat. Niki kudu saged bedakaken. Ya kadang teng TV niku sering napa menggunakan bahasa mukjizat. Ini adalah mukjizat Allah. Bahasa mukjizat untuk sekarang ini kalau disandarkan selain kepada nabi dan rasul niku fatal. Wis jelas salahe. Mergo mukjizat itu hanya dimiliki oleh para rasul dan para nabi saja. Nek wali jenenge karomah. Nek wong mukmin biasa gak dadi wali niki jenenge maunah. Jenengan diwenehi Gusti Allah mandi dungane niku maunah. Ya ana wong untune lara dijupukno banyu disowok waras niku maunah. Nggih, niku maunah. Iki kabeh Gusti Allah. Niku kabeh Gusti Allah. Nek kula jenengan tanpa ada perbuatannya Allah ya gak iso apa-apa. Lha niki lho. Makane kudu paham bahwasannya fajamiul af'al nggih kabeh perbuatan niku yakni perbuatane Gusti Allah. Wa idza sabata lan tatkalane tetep lahu marang Allah taala apa al-wahdaniyatu sifat wahdaniyah intafat mongko ilang utawa mongko dadi sepi anhu saking Allah apa al-kumumu pira-pira kam al-khamsatu kang 5 al-masyhuratu kang masyhur utawa kang kuncara. Apabila telah pasti bahwa Allah itu Maha Esa, maka Allah bebas dari 5 kam. Ini sampun saged dipun pastekaken bilih Gusti Allah niku kagungan sifat wajib al-wahdaniyah. Dari keterangan sing pun wau, Allah itu wajib punya sifat Maha Esa. Esa zatnya, esa sifatnya, esa perbuatannya, maka Allah bebas dari 5 kam. 5 kam niki nopo? Niki insyaallah dipun terusaken benjing. Nopo 5 kam niki? Ketika Allah sudah dipastikan punya sifat wahdaniyah. Langken lawan ni sifat wahdaniyah niku yani ta'addud napa ta'addud bilangan berbilang. Wahdaniyah itu esa 1, lawannya wahdaniyah itu ta'addud berbilang, artinya lebih dari 1. Itu tidak mungkin. Jadi sifat wujud niku lawani napa al-adam. Kidam lawannya al-khudus. Bakok lawannya al-fana. Terus
Wujud kitam bako mukhalafatu lil hawadithi niki lawane al mumatsalatu lil hawadithi. Terus qiyamuhu binafsihi niku lawane al ihtiyaju li ghairihi. Terus niki al wahdaniyah niki lawane ta'addud. Niki kudu apal lho nggih. Niki wajib. Nggih 50 aqaid wong mukallaf niku wajib apal. Nek mboten apal dosa. Nggih, nek mboten apal dosa. Makane niki nek ngaji niki kula baleni ketawan jenengan apalaken. Nggih, cekne apal. Ya cekne paham. Kersane paham datang sifat-sifatnya Gusti Allah. Ya, walaupun kita tidak bisa melihat zatnya Allah, setidak-tidaknya kita itu harus mengenal Allah. Zate Gusti Allah niku kaya apa? Sifate Gusti Allah niku kaya apa? Perbuatane Gusti Allah niku kaya apa? Pun wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarramin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a katsiran halalan thayyiban bila ta'amin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa ahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'ana syaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma khtim lana bil iman wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil khair wa khtim lana bi husnil khatimah ala qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.